Delok ketika nanging siramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng liya-liya ora nyono kowe bedhot ataline nyasmara ya wis sakene tresnaku kadulus suci rambutku malah kowe jani apa iki wis nasibku Iya bersama Indo
alhamdulillah. Lila ya lila. Iya. Nek iso karo sedulur Bajen ngemplek kene aja dililakno. Iya. Ngono ya, Blong. Sadurunge kowe karo aku ngei panglipur karo sedulur kene kabeh. Iya, Desa Bajen ngemplek wal khususon keluarga besar dari beliau Bapak Slamet dawah Ibu Vita. Pak Slamet kalian Ibu Vita. Iki sadurunge awake dhewe ngei panglipur lewat Rindo Budaya. Nek itu pandonga dhisik. Iya. Aku tak ndongakno bapake kalian ibuke, engko kowe ndongakno karo adik sing digitan. Iya. Acarane ki mau khitanan. Nek cara Bajen ngemplek kene nek bocah wis balek wayahe. Iku disunatno atau khitan. Nek cara nggonmu kok apa belum ngarani? Tetak to. Khitan ya padha sunat. Nek daerah Bajen, nek daerah nggonmu tetak sunat. Nek daerah nggonku gak iku kok, Blong. Apa? Tokli. Omonganmu ki lho. Ngomong ira ngandel. Nggonku tokli kowe ngeres kowe kok. Omongane ana sesepuh-sesepuh. Kowe ora ngerti asline tokli. Maksude apa? Tokli iki diketok hanya sekali. Keluarga besar beliau Bapak Slamet dawah Ibu Vita sakwise digawe muga-muga diparingi rezeki ingkang kathah. Amin. Halalan barokah. Amin. Syukur-syukur yen turah iso tindak ning Mekah lan Madinah. Amin. Panjang umure bahagia selalu dadi keluarga sing harmonis. Nah, iku sing luwih penting. Amin ya rabbal alamin. Nah, iki ndongakno adik sing digitano Adik Rizky Wisnu Prasetya. Nggih, mugi adik Rizky. Bocah sing sunat aja. Iya, sing ndi ya? Sing sunatno. Pundi? Niki sunat. Oh, ini ganteng kan? Ini Bud. Wah. Wis sunat lho. Durung. Niki sampean ibuke. Oh, mbae. Ya padha lemune tak kira nggih padha anune. Kosong-kosong blung iki. Iya. Mugi sunate kapan, Bu? Sunate kapan? Oh, mangke dalu. Tak omongi le. Piye, Jat? Kowe wis siap temenan sunat. Temenan? Kiting. Aku lho Om Kencet. Seumur hidup kuwapok pisan tok aku sunat andane. Wedi aku. Lho, gak enak, Bro. Iya, nyameng. Iku takoni, wong jaman biyen aku dhisik. Bar iki jeblong. Jeblong malah dukune malah wedi kok. Diluru gak ketemu rek gak wedi. Apa gelem padha karo jeblong kowe. Ini. Lah ngono wong. Wis jungakno. Jungakno. Mugi ya dados ingkang anak ingkang bekti karo wong tuane. Amin. Sunatno mugi ya enggal-enggal waras. Amin. Mendem jero mikul. Maksudem piye? Donganem kok mendem jero mikul dhuwur? Maksude iki. Mendem jero mikul dhuwur marang wong tua. Wong tuane mbok pendem uripan. Maksude ngene lho. Gawe bungae. Bocah lho mblong diajari sing apik lho. Ayo. Kok pendem jero panem kok mendem le. Maksudem piye, Mblong? Maksude sing barang ala ku dipendem. Barang sing ana dipendem. Ayo pakane jure mbok pendem wong jono. Maksudem piye iki baca lho, Bro. Ngomong. Hati-hati kene ngomong. Ayo ngene iki lho. Mugi dadi mbagusi wong tuane iki. Maksude ngene, Nduk. Aku ngerti maksudem. Ayo kowe iki mendem jero mikul dhuwur. Mendem jero dalam arti mbok menawa ana eleke wong tuane dipendem jero aja ngasi dibocor diungkapke tetanggane kadya sing bagus, anak sing saleh sing marang wong tuwa kaloro migunani nusa lan bangsa tumrape agama. Wis matur sembah nuwun, muga-muga sunate lancar, selamat mendapat bentuk baru yang akan datang. Nggih. Mugi dados helm ingkang standar. Standar ku helm ta apa standar? Monggo. Iya. Helm ta apa standar? Iya. Helm ya iki. Ayo. Le, nang selamat. Sunat ya ngene iki. Gak wis sunat. Ha iki lho. Kowe iki lho. Blong, piye? Iki mau dik selamat karo mbae. Mbae. Wong kene ora ketang. Wis dundang mbah lho iki mau. Ah iya. Wong kene ya, Blong. Heeh. Padahal iki mau dundang wong wedok kene lho, Blong. Piye? Tak akoni ya. Wong wedok Bajen apa ngemplek kene. Ngemplek. Tak akoni ayu, Blong. Walah kowe iki lho. Ayu ku ngengok kene. Ngengok omah ya bedondot. Lambemu lho. Piye?
Lho wong wedok ya ayu ning kene ya. Oleh wong wedok, toto-toto ya oleh. Ning kanggo bojone ngono lho. Maksude nek ngomahku mbok wedakan. Fresh keran. Genconan. Iki ngomong wong iki. Omah. Iya omong. Ngrebuk ning kene wong wedok bajin ngemplik kene takoni ayu-ayu. Iya, ayu-ayu. Teh mbok arane ngentowet dodot. Nek omah. Lho Bu keprilah. Iku tunggale tulisane Ibu Hawa lho iku. Iya. Oleh toto-toto ngene iki lho, ngene iki ngomah ngene iki lho ketok wong lanang lho betah nang omah. Dak ngomah do bedondot ngono ku dak wong lanang dak wegah. Piye? Aja ngelek-ngelek kaum Hawa. Aku gak ngelek-ngelek. Lho iki maksude ku ngene lho, Cet. Aku ki ngelingno para ibu-ibu. Nek omahku ya ambi dandan barang wong dhewe wis ditukokno wedak bojone, genco bojone. Iku ya sing mesti ya kanggo bojone, aja kanggo wong liya. Maksude ku ngono lho, Jet. Rem kowe boko ngetek kok nek omong rasa dendekno. Kowe ngomong muni nek nukono genco kanggo wong wedok. Heeh. Lambemu mbok genconi ke wong lanang. Tindikan kanggo wong wedok, apa aku pengen mbok kek anteng-anteng. Aku nyileh bojone. Nyileh mulai ku rem kok ekrak apa? Ngomong iso ngomong wong wedok nek ndok kene ayu, ndok mah dedandat sing ngomong sapa? Aku ngene kok. Nggih ta mboten, Bu? Pak, nggih ta mboten, Pak? Ngantuk ki lho. Sing mesti ya padha wong lanang. Bener, Blung. Nek omahku mbok totot Keliru. Piye? Ora wong wedok kabeh kaya ngono ki ya ora. Nyatane bojoku. Piye? Subuh, kentong subuh picik urung tangi bojoku wis tangi. Dandan. Ngono wong dandan kanggo wong liya. Sing ngomong sapa? Aku ngene kok. Kowe ora perlu ditiru omonganmu iku. Wah. Wong nyatane bojoku anggere aku turu ki lho jek carane wong turu ngorok. Ya. Piye? Ya, ngundang aku. Weh. Kencet ngundang ya. Aja salah tompo. Aja salah tompo. Apa? Aku diundang bojoku ya mergo aku biyen bakul ya. Alah ya Allah, ya Allah. Kandhane ra ngandel. Ya. Piye? Mama tak pergi dulu ya. Nggih, Mama hati-hati nggih. Aku jambung ngene, Bro. Ya Allah. Menan asli. Iku bojoku ubuh kentang ya. Kentang sepuh. Assalatu khairu minum menika. Minan naum. Ayo congorem iku mau. Ngomong piye to? Wis celaan. Wis dandan pakai sapa itu. Dandan. Ayo ngono ki kanggo. Kanggo apa? Wong sing mesti ya kanggo bojone barang. Ya bojone iki pamitan mbek aku turu digugah ben ngerti nek bojone ki ayu tak tukono genco, tak tukono skincare. Wong wedok ngene iki pakaiane walah sak umpruk udung. Ngono kok aja ngenyek karo mbahku sing pojokan iki lho. Wong wedok iku kok pres dasare nyeper. Aku gak nganu. Wong wedok iki seprumbrung. Seprumbrung piye? Wakeh. Heeh. Kebian ya tuku kudu padha. Heeh. Sename padha. Ben serasi. Serasi. Heeh. Kek kowe mbek aku ngene iki ya serasi. PK kanan ya kudu neh. Iku ngono ku mbok ya kanggo bojone dah dipamerno. Nek iki rada ngiloni. Nek iki rada ngiloni aku, Bro. Piye? Wong wedok kadang seminggu ganti tuku pakaian ping 3. Lemari ku yo ngomah. Nyampi kebak ya ta. Kebak gonku sak lari tok. Lho rong lemari kebak sandangane bojoku karo sing pake bojoku. Ayo, ngono mbok ya dienggo kabeh. Aku siji-siji. Aku nek anuku kuwatirku bingung ngene, Bro. Nek wayah lampu mati yo ndek ngene. Kowe nek gage-gage dibel karo bos kempot cedak selak main. Iya. Turu aku turun. Aku nggo kathok kliru kathok bojoku ngono gage-gage. Icul kok kok iku gepane apa aku mosok gerincah kuwancen gering ya. Kemudian kathok bojoku tak nggo ngono. Ah iya ngono ku piye. Wis alhamdulillah dina iki diparingi terang. Alhamdulillah. Walaupun keadaane timbreng ya, Bro ya. Ngene iki malah hawane. Karo sedulur bacin ngemplik kene kabeh. Muga-muga diparingi rezeki kathah halal barokah. Amin. Diparingi sehat terus lan kabehane. Amin. Iki ora mung kowe karo aku tok gegojekan ning kene, ya ana panglipur teko Rindo Budaya campur sari. Ngono. Untuk menghibur Aku warga. panglipur sedulur kene kabeh dan juga aja lali matur sembah nuwun karo Aksid Danis. Oh nggih. Terima kasih. Terima Ikut kasih. apa?
Partisipasi. Partisipasi Jelem Penceng iku apa sumbangan ta apa? Iya maksudnya lah. Terima kasih untuk Aksi Danis. Ya, untuk mendukung Rindo Budaya. Iki ono channel Iya. YouTube iki jenenge Aksi Danis. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Follow. Dan boleh juga. Terima kasih Aksi Danis, sukses selalu. Yuk belum iki waya campur sarinan.